Oke Bolo, lagi kau bersarapan bos. Bolo, jam tengah 11 lagi kau bersarapan. Guru-guru sapa iki lho nek kon masak wis ngangel ra gelem. Kon masak kok alasan anak kayak bengek. Masak ngene ya nek sak urip. Iki nek wong lanang sing nyandek ya ora bakal ngene Bolo ya. Iki jenenge pencak terong. Lawang tempe, ora lali mbek pete. Kerupuke apa meneh. Oke Bolo, dicakno Bolo yuk. Dicakno sik. Adono Bolo carane iki kan ngene. Ora ono anune ya. Ora apa-apa dipuluk ae, Bos. Ya. Muluk walah. Gledek ngene. Walah langsung dicok nek piring ngene. Bariku terus. A1 Bolo. Ini. A1 Bolo. Ya apa lah. Media ora ene wong ae. Yo. Wah, nang Bolo. Cuma terong ini pencak wis wae sak Bolo. Bentaknya sego. Nggak suka sak Magicom ya. Nenek Bolo. Pokoknya nikmat mana lagi yang kau dustakan. Ini enak Bolo. Mantap. Masak wong lanang ini super Bolo, boy enak sak kadung masak wong lanang, walah enteki wong itu kalah. Semara enak sambel ya, Bos malah. Mantap Bolo. Super.